Selamat sore. Oh, iki nek kembang melati. Lek Sum iki tanduran apa lek Sum? Mbah apa iki jenenge kok blenik-blenik ngene. Nyon setunggal aku kates. Oh iya lek Sum parake rono iki cebloke. Ngentine sing repot Mbak Ulan. Oh iya lek Sum mateng loro. Ya nek sing mateng lek Sum ku lho. Iki mari nek dincik iki. Ya aja lek Sum klik-klik mah tiba. Aja Mbak Ulan. Iki sing ndeknane kae apa sampe tak gawa kae mateng kok tak pangan. Aja Mbak Ulan aja. Empon aja. Kono kuwi selek mlo iso Mbak mencoba. Amet aku malah wedi kok. Mbak hati Mbak. Oh, ngene dek. Sitok Sitok nduk hati-hati nduk tak cekeli nduk. Maksum cekeli lek Sum. Iki lho nduk sitok. Cekeli nduk. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Mas ya. Nah, pinter. Sudah. Weh, sampun. Empon. Kurang. Empon. Iki kena gojangan udah. Ya Allah, Nduk. Mbak kuwi. Iya, terima kasih. Mateng juga bisa Nduk. Terima kasih. Empon sampun. Enggak apa-apa bosok nek gak didol. Nah, gak enak. Aku emane-mane kene kayu lek Sum kok rubah ya. Ulah nggih, empon Mbak Ulan. Terima kasih Mbak Ulan, wis. Wes. Alan-alan. Betul kono. Ya Allah, matur nuwun lek Sum. Oh. Aman. Dalam. Iki godhonge modele gede-gede godhong iki. Terima kasih Mbak Ulan. Nggih. Walah ndek biyen ki omahe Mbah Minah cah kene iki kae. Dadi longsor mengisor rene. Nek dong menyok ning kono. Wis. Wah, protol. Wes gak apa-apa kan? Ki piye iki? Ya sing ngene ae. Lah wong ngene iki makan aku nang omahe Mak. Dicegat lek Sum dadak duwe kates yo. Wis aku makan Mak. Wis alhamdulillah. Nek keduk sing apik rapet lah ngono ya. Iki dikasih lek Sum. Ya sing iso kuwi. Waloe dua jeduk mang di sisi tok ya. Waloe dua lho pemirsa, kanggo lek Sum. Anderene nduk entak. Nah, dapat waloe dua. Terus iki kates. Oh katesnya anu nduk empuk sih. Besok mateng. Oh, alah. Iki sing ogak. Yo. Tak gawe anu nduk, nek lho. Apa jenenge manisan. Kintuk godhong telo sak mene kae iso digawe cemeding. Sesuk ya, ambil lagi ya. Kadhe mosok mbok masak ya aku ker mangan kok. Cemeding godhong telo. Lucu ker mangan. Sumuk nang. Mosok mbok masak. Weh, lah kok mateng, Nduk? Bu, dalem. Iki mosok mbok masak. Sesuk ya digek sambel cemeding lho. Katese mateng, Nduk. Iya, alhamdulillah. Mbak Indah ngene. Apa? Mbak. Adeke ora sida. Anu, budal nang ngebel. Lah wong bulan guri, aku lak muni lebar ulang taune Noy, bar ulang taune Kinara. Betul. Tanggal 16 yo. Kuwi kan ulang tahunnya Kinara. Kuwi tanggal 16 kene budal ning Surabaya. Engko dadi tanggal 15 kuwi engko insyaallah adone Kinara diterno ya apa ora. Lah piye wong wis didaftarno Mbahyi wong kuwi iki rencanane ning gone apa ya? Rencanane ning Surabaya kuwi kan wis suwi ya pemirsa. Dilalah tanggale kuwi pas tanggal kuwi. Ngoten lho pemirsa. Jadi memang pun dangu rencanane niki pun dangu dadak dilalah sagete para bapak-bapak, para ibu-ibu pensiunane niku teng tanggal niku. Ki kok Bunda Dewi ben sing gedhi. Buke sing cilik ae ora apa-apa. Mbek dong telo barang. Iku sing cilik ae. Heeh. Nanti foto. Enggak apa-apa foto.
kontennya konten ngobrol-ngobrol saja iki pemirsa. Iki kok tak kong karo enjet. Kok sampe ini? Dek Dewi ya seneng pemirsa nek digek manisan sing mengkel ngene iki lho, sing mengkel. Iki. Ditelepon Mbak Indah emang. Malam Minggu. Aku genten tunggoni ya, Bu. Kok men nunggoni Intan ae. Lah Mbak Indah tunggoni Mas Dimas ngono kok. Lah Mbak Indah duwe bojo. Ngono yo Tan yo. Ya ditunggoni bojone kono lah. Ngono yo. Malah ngelojoni jaluk tunggoni ibu lho. Sesekali. Terkadang seorang ibu juga masih merindukan ibunya. Setuju pemirsa? Kayak aku kan wis dadi sebutir mbok yo. Ijek seneng nek dikancani Mbah Yi, ngono ijek seneng. Surga di bawah telapak kaki kaki dua kaki ibu. Intan gak boleh sama orang tua, gak boleh berani. Rada jeglek nang ngene lho Tan. Iki jeglek nang ngene lho Dek, ben ketok Dek. Jeglek mung ngisor ngono ya iso. Aja mbok leh, jeglek mung ngisor. Cilik. Hop. Nah, sip. Oke. Makasih ya. Karena katesnya itu warnanya sudah kuning, jadi nanti dikasih pewarnanya yang warna kuning saja. Bu mau pengen manja gak sih? Gak, Maksa goleki nomere Bu Sri. Bu Sri Lombok, Bu apa pesen ayam apa pesen apa ngono. Bu aku apa yang golek nomere Bu Sri, ya wis aku gak didarono aku ngono. Terus tekan kono kuwi, peneng ti Mbak Yun. Pen njaluk kates, mau dijanjeni Majah nggone mbahnya ke iki lho tak kei ngono. Terus Jirene kan tuku sate nek bau Pak Jar. Maaf. Satene besok lah. Bancane Majah kan apa nek ngarani sate wis dibungkusno sisan terus apa sate terus karo mie karo acar mentah. Terus gawe Langsung tangan lu. Dua iki lho ben gak blakrah. Dek Dewi mah golek ibuke nang apa? Bu nang ndi Tan? Bu nang main Majah apa nang main apa Lexum. Gak roh, Mbak. Bu. Ngono mah. Enak apa ya aku rek digoleki Bunda Dewi? Sitoke wis ya sitoke sesuk dikelas. Terus diketoki kanggo iki lho pemirsa. Ketoki iki. Api. Isa rengget-rengget ngono. Iya. Ya pancen dadine api, Dok. Kok terus kemanggo banyu njet kok sak jam, lagi dimasak. Ibu engko kecute nganggo sari lemon, apa sari lemon. Kayu manis. Tumbas sik sing bersih. Ngobrol-ngobrol karo Intan pemirsa, ki Mas bar mandi. Oh, ndek nane ibu gawe iki ya Bunda ya nengoke. Enak Mbak Yun. Nabrak gendeng. Dadine riwi-riwi lho. Riwi-riwi. Koncone Intan, Mbak Yunem menikah. Sopo iki? Wong Jepon kono lho, gak roh mang undangane rong tak diundang lewat
lewat messenger deh. Oh, Tanggale gung roh. aku tapi diundang. Iya. Ngene. Anu, Mbak Yune koncone Intan menikah. Datang nggih ngono. Terus nggih insyaallah. Jepon. Omah tuh. Ya aduh lah, Jepon sekolahane Intan kuwi ijek mengidul ngono. Tak kira omah cedak omah sapa jenenge? Pak Sagi. Enggak, mbok Pak Sagi dalem ndi Bu ya ora roh. Tak takokane Pamesa, Pak Sagi rumahnya mana Pamesa? Omah yo Kabupaten Blora. Kabupaten Blora. Iya, gak roh tepatnya mana Ibu gak. Halo Pak Sagi. Halo Intan. Halo. Kok lucu ayo. Intan kangen. Kang Dolan ke sekolahan. Tapi yo kangen Pak Sagi barang ngambil bubet. Bu Betty sudah pindah. Bu Betty sudah pindah loh. Tak kan suruh naik. Iya, Bu Santi juga wis jadi P3K wis pindah. Banyak sing pun negeri P3K ngoten niku lho pemirsa. Pak Anam, gak bu ilingi. Oh, Pak Anam. Siapa ya? Akeh kok guru. Pak Ralek sampun pensiun. Pak Lalan. Pak Pur sampun pensiun. Bu Siti sampun pensiun. Akeh sing sampun pensiun lho. Lamijan. Mbah nek Pak Lamijan pun pensiun apa dereng? Wis pokoknya sehat semuanya, sehat selalu ya untuk seluruh pengajar di SLB Negeri Jepon, juga staf, maksudnya sing ngono kuwi lho apa jenenge TU. Sehat semuanya selama 10 tahun. Selama 10 tahun, soalnya Intan mulai ning kono ki mulai kelas 3 SD pemirsa. Kelas 1, kelas 2 kan ning SLB Muhammadiyah toh. Karena Intan kuwi purek dicuwokot karo koncone. Intan kan cilik toh Dek, dicuwokot ora gelem sekolah pemirsa. Ora gelem sekolah ning omah ae. Terus akhirnya aku ditelepon karo pihak sekolah. Intan sekolah teng mriki mawon. Terus tak ternorono pemirsa, sekolah nang Jepon. Mau sekolah trauma ndek dicowokoti koncone. Wes sakmene ndek bulane ora akeh. Terus iki dikum. Kok tak tambahi ya? Tak tambahin opo piye, Dok? Inu Nduk, kita gawe sesuk neh ngono. Wah gulane saiki ae, gak usah manis-manis. Nonton pemirsa mbek nonton Intan pun manis. Wes ini langsung diinjeti. Inggo bunda. Ya kayak meniki mateng iki. Ngumpuk Nduk. Wis ora apa-apa. Telone. Lho sakmene mbane. Piye iki? Nembuk, jane nembuk. Wes. Ini Bunda Dewi. Adus suami. Adus. Iya, adus suami. Terus Kok neng kulkasnya Bunda? ndak aku kasih kenapa? Juga kena apa-apa. Kulkasnya ibu tak iseni godhong gedang. Gedang-gedang. Bisa. Wah. Ana nduk barang lho. Endok. Nduk bebek. Oga endok pitik. Terus minuman. Heeh. Ora nek papane. Gak apa-apa kok nggo Intan ya ora apa-apa. Mbok rendang rene lah. Apa? Jenengan ki tok diaster. Dontok dosen lah. Iya iya. Oh iya ya aku wis pengen nganuni Intan ya, pengen numbasno Intan daster sing kali. Sesuk ya Dok ya insyaallah ya. Nggih. Pengen daster pemirsa. Ibu nek entuk lah ngono.
rezeki tondo. Kuyuraro. Kita itu tidak tahu. Rezeki kan sudah diatur. Sudah ditakar. Insya Allah tidak bakal tertunda. Kok tertunda? Tertukar. Itu sih kok apa dikelasem. Buka putih kabeh. Wes bengi. Kabeh ngerendem iki lho. Lho kok sampai adzan? Ayo mlebu mah. Adzan nih. Ya mlebu mah. Katese go mlebu. Wes. Iki yo. Iya, wes empun pemirsa ya. Tak mau rendem ini dulu pakai kapur utawa pakai air kapur lho niki lho bentuknya apik to pemirsa. Jan persani to pemirsa. Emang judulnya ngobrol ngibril karo Intan. Wes empun niki bentuknya ngeten iki to. Lho. Ngeten iki. Pun dadi sakmene ae tok kate siji nggih. Nang ngomong. Tak resiki to. Ya. Tak resik terus iki di apa nek ngarani dinenekno ki lho selama 5 menit ae. Ya betul. Bertintas ini. Sang resik masake. Iya. Nggih Mbak Intan. Kok iso gak resik Sarah? Nah. Kemudian wis to iki ngene. Iki banyune panas kudu dicampur banyu adem sik ngene nek dua. Ya, kemudian sampai adem sik dibuat. Ngetani apa dicampur banyu adem. Lah iki digrojokno ngene ya. Ojo langsung banyu panas dibuat. Gak oleh ngono kuwi. Wes langsung iki. Heeh. Nah. Langsung kita Buke tak syuting lho. Iki lho, Dok. Iki. Banyu secukupnya. Ketok kok Ditambah gula, Dok ya. Nah, ton. Gula ya secukupnya ya, enggak usah manis-manis. Nek kemanisan delok Intan Dok pemirsa wis manis kok. Tak mene Dok ya. Mene. Ya, tak meno. Iki. Tapi enak banyune kuwi, gak enak. Iki kayu manis. Kayu manis. Kayu manis. Terus kita tambahkan pewarna. Iki soalnya kan katese rupane kuning to, Nduk. Pewarna makanan iki pemirsa. Ndek macetan. Wes sithik wae. Coba iki warnane apa? Itu abang. Kuning, Nduk. Kuning. Ya menyesuaikan, ini kan katanya ya kuning ya. Wes sama ae. Terus ini kita masukkan, Dok. Kita masukkan. Nah, ini kan, Dok. Ini ben sampai sat. Ben sampai sat. Lah, untuk kecut-kecutnya apa? Kita pakai ini, Dok. Sari lemon. Secukupnya saja. Sari lemon. Wes kecut kuwi. Nek tuku ning ndi kuwi? Ning gone aplikasi sebelah. Oh, tinggo diet gak iso, Bu? Bisa iki, nek pe tidur. Oh, alah kuwi ya. Wes ngene tok prosesnya. Wes. Ya, wangi harum. Oke, Intan tak penutupan, Intan. Gimana untuk 14 sih, Dok? Nah, pemirsa. Demikian pemirsa. Ya, yuk cerita. Demikian ya pemirsa. Cerita sore ini gawe manisan dari ya apa jenenge? Pates. Pepaya. Pokoknya sampai sat ya pemirsa, nanti nek wis sat baru diangkat, dideleh ning gone kulkas. Ben adem, makme engko adem-adem kriuk-kriuk ngono. Kayu manise. Malam Minggu. Sing bagus anduk tangane, Dok. Sing bagus ah. Sing bagus. Kaosnya dibenerne nah.
rencana mau dolan ke tempatnya Kinara sebentar nggih. Ada sesuatu. Ya. Mbok rene sebentar ngono. Aku kok suwi ra tau mbok dolani. Iya, Dok, iya aku ngono. Insyaallah kok tak rono, tak sedelok rono minta tolong sama Repalina prajurit. Nggih pun pemirsa, Intan pamit dulu nggih. Seumpama ada salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya. Ditunggu konten sederhana berikutnya, konten sehari-harinya Intan, nggih saya, nggih bayi, nggih keluarga nggih. Nek kata-kata sing mboten berkenan, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Doa terbaik untuk jenengan selalu, sehat selalu. Semoga dilancarkan rezekinya, dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah. Intan pamit dulu pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jus, wes kimben sat. Kimben nosek sat. Warnanya kuning. Nek dikum napa pemirsa? Nek dikum niku lho anu njet. Kuwi katese dadine atos. Blonceng nggih saged pemirsa. Blonceng nggih saged. Pun kuningnya ngeten mawon nggih. Mboten sasing kuning banget mboten. Pun mondo-mondo ngeten mawon. Sing penting kan rasane maglek nggih. Cus.